Wusyaga campur sari margining rahayu kenging para pradonga abyor busananira lir surya wedalira saking Celanidi arsa madangi jagat tuk mungup panding sak pucaking wukir merbabak bang sumila yara sarating surya mega lan gunung tan samar pamoring suksma sinumaya winayatena sepi sinimpen telenging kalbu ayo nonton campur sari co margining rahayu co campur sari ning kondang co mesti dene ayu-ayu co nom-nom kabeh yo kowe wiwitane handerek sang pekik bugel gak aku nyeluk kaca bahanak brengose bugel-bugel ya Allah imut mirip kaya ngono kok dipadakne bugel iki lho lah kok mirip ki lho anu kuwi padha parmin iki lho parmin ngono anyel aku suwe-suwe priya bagus hangulah budaya jenengan ki yo kudune ngerti Mas piye cah wong itu bar nyambut gawe mbok celuk dhisik ngono ki lho aku iki nek ra karo kowe koyoke campur sari iki Apa? mangan ora nganggo lawuh lho jare bagianku nggur ngremuk awakmu ngono tak terima kene bareng ngono mbok anu ta apa ganti triplek apa piye ya gak apa-apa nek genah seser kono aku gak apa-apa aku karo kono biyen hubungan lho Hubungan mangsa ora apa? ngerti aku karo kono ngene lho gaya mesti nganu lah kena karo kono anak-anak siji ngono kene ndase sowan menyang kutha gedhe dengarin suaramu apik lho Mas sone sing apik Oh, iya. anggere Mas Yoko isos pokoke mulane solar pirang-pirang masrut langsung entek dibanterke kok bendera terus mulakno sing ikhlas ngono ki lek ngelem Ah, ki iya. lho aja setengah-setengah ngono iki son saking kacangan apa Pak kacangan Boyolali dadi apik kan kacangan bareng Mas kan ngendi mau nek iki kok ae marai sowan Mas sowan alah bendera terus yung yun
Slendang kuning kang saking wukir. Biasa wae wukir dadak nganggo abab barang tekan kene iki lho. Kuwi konsonan karo vokal iki nek wis tau sinau agama. Yo ning ngerti kono kuwi aku yo ana. mudeng Mas. Tekan kene. Kuwi tas juwete ngono kuwi. Idham bilagona. Kok tekan itu? Lho kowe urung tau sinau babakan idham bilagona nek anu Nun Fatkah karo ketemu Apa? Kak Tanwin kuwi mutune ngono kuwi. Apa nek bilaguna ketemu apa Tanwin Nun Mati bertemu dengan apa? Lali aku. Oh, kowe iki arep Iki ora tau gawe-gawe sinau cah dadi pondok. Oh. Padahal. Iya kowe pondok ya pondok Ranggon. Terus. Ting-tingane wi terus rasa sedeman ae. Swara kowe iki aja ngapusi MC ini. Swara kurang permono. Selereng Mas, pas gesek. Swara kurang permono. Jajal kowe ini selereng ora? Jajal. Kowe ini. Ana kodam iki. Swara kowe pas kowe ini sing angel kono kuwi iki. Ana kodam iki. Ayo Mas, lak dalu. Iya, dalu waduh sepi yo ngene kok lah. Nah, Mas Joker iki lho. Swara kurang permono. Nah, ngono wae wis Oh, ya. pas lho dadak dawa-dawa tekan. Swara kurang permono ning wasis hang rung angrung marang bendara Sang Sulistya pijer ngencangake itu guyu terus ane Kowe nggawa kodam apa tadi nang iki? wah aku Mbok karo sing los ngono lho, Mas. Kayak baranyaran wae. terus tresno sesidak man Niki digarap napa, Pak? tayub Purwodadi iki tayub ya Pak ya Sragenan. Sragenan gelo, Pak. tayub Napa? tayub Tayub. kowe iki ra mudeng taune Purwodadi Sing bayar kono kok Oh, sing iya, Ding. cerewet to kowe iki. iya ya monggo Pak Jumadi kacret nana-nana koplok buka celok aku jarang karo cah iki. Luwih becik paten ana timbang berpisahan. Sulistya Monggo Pak Jumadi beksan tayub lewat ngencangke alismu kasu kang gandang rasane ngatiku yo sepatu nanging isih mampu ngladeni salahmu urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah
yen sesideman mesti tak tukoke bek santayuk sinarengan kadang campur sari margining rahayu makarya sinarengan alkalin ugi cerah foto bogel cakil seragen gambar bening harga miring pisahan kenyokan sulistyo tak rewangi samudono marang kula warga garwa lan peputra kowe bocah gunung kadyan bocah gunung kajogo anrempong jiwa ragaku kekurung kahormatan mamprung roboh kadya bencong urip ana kutha dadi kowe tak tukoke Sa
kula katampen ki jeng miring nuhoni dawuh panjenenganipun Bapak Ahmad. Kaya sesepuh kene nih kudu dipinangkani. Nek mau budhe pur, saiki panjenengan Bapak Ahmad kali Pak Jumadi terus mongken rata jonggrang. Nggih, Mas. Nggih, niki ki jeng miring rumiyin. Monggo ingkang badhe beksan tayub monggo. Monggo, Pak. Monggo panitia monggo kateran beksan. Larati sampirke ayo ngopi bareng-bareng. Ayo Mas, ijing miring ayo Mas. Ijing miring, ijing miring. Tampil bolong sisone bajing, aswir-swir dadi selawe. Oh, bapak dadi selingkur. Pikir-pikir Monggo Mas Jumadi. kowe wong. Nyawiji kalian kadang-kadang margining rahayu. Ayo Dik, ijing miring ala ayo Dik. Ijing miring amben kayu kumeme gaplek penyanyine ayo sikile mlethek ayo Dik. Ijing miring ala ayo Dik. Ijing miring dhuwur kretek sore jurang sing dhuwur matek sing ngisor goyang. Ayo Mas, Piye Cahayu? Ayo Mas, kijeng miring. Lemak tujuh lima, munggah swarga. Kathok ireng, kelambi yo ireng. Sendal jijit, kacamata. Aku seneng, bogel yo seneng yo Mas. Lane duwit minggat tokono. Ijing miring, ijing miring. Ambit jos, handinge kardus, MC-ne bagus, ambune prengus. Ayo yo, ijing miring ayo Mas. Ijing miring, siji loro telu. Dangdut keco, ben gayeng. Werane Yo Pak Jumadi. Dan kantor kagem keluarga besar saking Purwodadi. Yo kene, pena, nenten pena. Ayo Mas. Roro jonggrang kowe pancen wayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang.
obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen bogel lanange jagat putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara jungkang manuta sun pundhut garwa yo yo jonggrang panyuwunmu tak turuti Matur suwun. sembah nuwun kepareng katur kula wis rampet